mengko dipinangkani apa sing dadi panuwunan. Iki wayang ngene-ngene iki rumangsa kaya kekuk. Kekuke piye? Kekuke karang ya iki kiwa tengen pager kok ngono nganti obah-obah. Sing baku aku karo kowe ngaturke pisungsung. Gandeng iki para rawuh ya isih padha lenggah mbok menawa iki Pak Lurah rawuh, Bapak DPR saka Partai Golkar ya rawuh, Bapak DPR saka PDI Perjuangan ya rawuh. Oh iya panjenengane Mas Joko Anarianto saka fraksi Partai Golkar lan panjenengane Mas Ari. Oh iya Pak Ari ya rawuh. Mesti padha rawuh lan kabeh para kepala desa, Bapak Kadus ya do lenggah. Insyaallah mengko penyanyi Pak Bupati ya rawuh. Insyaallah udakara jam 3:04. Ora panjenengane wis rawuh. Iya. Ya wis muga-muga mengko iso rawuh, iso manunggal dadi siji lawan aku lawan kowe. Apa sing dadi program-programe bisa tersampaikan nggih. Temekan kabeh para warga masyarakat luweh ing pakis. Ya. Iki aku karo kowe wis suwe banget ora tau iso bersama. Karo penyanyi Mbak Elisa Karus Alaso nek karo Tatin aku jane wis jelih aku. Jujur aku. Oh ngono. Ngerti-ngerti Tatin. Beh. Nganti aku dhewe iki nganti nek nyawang aku dhewe. Oh iya. Ning ya kepiye meneh wong karang ya jenenge adikku Tatin ya tak ketok-ketokke Mbak Tatin karo Mbak Elisa ki sing iso nyembuh dadi aku iso tuku gamelan. Aku dadi iso duwe omah. Berkat beliau aku ya matur nuwun. Oh iya ya, sing diaturi jumeneng sapa? Sing disuwun iki panjenengane Mbak Elisa Carus Alaso. Monggo Mbak Elisa, pun suwun pados jumeneng sak petawis. Yuk, yuk disambut dados. Non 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 nin non non.
Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu, selamat malam wilujeng dalu macange Yulimbo ngaturaken Sugeng Riyadi. Sugeng Riyadi nggih. Sekatahing kalepatan kula lecok Gojek sembrono nyuwun pangapura nggih Mbak Elisa. Semanten ugi kathah lepet-lepetan anggen kula kirang prayoga anggenipun saged sinarengan ngelelipur nyuwun agunging samudera pangaksa. Ya, wah ayo arep kok mleko-mleko basane iki sing cetha nyuwun pangapura lah ngoten to niku. Lah iya sing penting itu ketulusan hatinya. Ketulusan hatinya. Arep le omong mumpluk ning nek ora tulus. Lah nek gur dobos ya padha wae. Lah nggih mila wong kuwi paling apik iki nek tulus. Tulus, sing penting jujur, tulus. Dadi wingi sing apa carane sesasi nutuk anggone wis poso nebus dosa nglebur kabeh lepet-lepetan. Kelepatan. Pancen sasi poso itu ya pokoke poso nindakake ibadah siam gitu. Lajeng sak sampunipun manjing tanggal siji Syawal niku padha halal bihalal, padha ngapuran-ngapuranan nek do duwe salah lan nuku. Ngapuranan. Nggih. Sak keluarga. Nggih. Nah, sak keluarga, kanca, sak siapapun niku kabeh do ketemu dadi siji ngapuran-ngapuran. Jenengan nggih poso. Poso. Siap. Nggih, poso. Nutup. Nutup. 30 dina. 30 dina. Ora mokel. Mboten mokel. Tenan salim sik ora mokel blas. Salim, iya, tenan. Oh iya kok ya. Ora udut barang. Oh nek udut kalau sore, kalau udah buka itu udut. Oh kalau poso enggak kan? Poso enggak. Nutup Saya ya, itu kalau poso syukur tertib. bejo sewu. Yang tidak tertib itu ada. Apa? Peniti gamelan saya tidak tertib. Itu tidak tertib, poso ming sedina. Kok ngerti lera tertib? Kok Iya. ngerti lera tertib? Nggih wong dhewe Jagongan bareng tau mesti. Ah wong kula niku telepon karo anake kok muni Pak Enong dile niku teng mriku masan aku ngoyak mlayu mlebu bul kemebul. Melu ra Mas. Padha wae. Nggih Mbak Elisa, menika sowan wonten ing Pakis kula. Nggih, menika nggih acaranipun halal bihalal, Nggih. sedaya sederek Pakis menika matur sembah nuwun. Tasih ngerangkul, tasih ngejak kula, tasih gen sowan mriki kalih Mbak Tatin. Nggih. Mboten bosen ngaten nggih. Mboten bosen. Riyen kalih Mas Wahyu. Nggih. Jenengan jadi Diwirang-wirangke. Dadi apa to biyen ya? Pokoke biyen nang kene aku Ketoprak. dadi wong sing paling digawe wirang. Lah iya, main rol ketopraknya kan. Ayo, sekarang yo aku ki all round aku yo apa-apa iso. Alah nggih. Wes sekarang masih bisa sowan wonten mriki, matur suwun. Pokoke muga dadi berkah sedaya kemawon. Pokoke ketemune sederek-sederek ngelumpuk wonten mriki. Ngelempok ora ana ngelempok ora ana. Ngelumpuk wonten mriki. Nggih. Menika ndadosaken pasederekan sansaya rumaket. Ya, terus nek wis sederekan ngono iki lung tinulungan jare. Lung tinulung. Ya. Tun tinuntun, tu binantu gitu. Iki panjenengan aku wis mbantu lho karo warga mriki lho. Pripun? Tembung tu binantu niku tegese sampeyan wis mbantu warga mriki. Saya tahu budget panjenengan Mbak Tatin saiki wis wah di luar ukuran, tapi panjenengan Di luar ukuran piyahku saiki malah sudo kok ramelar. maksudnya ora ukurane pakaian. Ukuran apa? Eh. Ukuran apa sing ceto? Nuwun sewu panjenengan cara tembung kiai bisa rohnya. Apa itu budgetnya sampeyan itu sudah wah karo Mbak Tati ini luar biasa. Tapi niki gandeng nang Pakis Kulon, nggih to. Kok sing mayang kebenaran kok nggih kula ya disambat karo dulu minta aturke apa anane sampeyan iso rawuh itu wis wah tenan kiai mriki ana sing syukuran nih sampeyan iso tekan kene. Weh lah spesiale nggih niku dilalah niku kalau pas waktunya pas niku nggih bisa sowan Nggih. gitu. Mergo kula percaya nek upama dengan budget sampean sakniki wong kene iki ra kelakon wegah ngundang sampean niku. Wah liyane weh mesti ngaten, nggih ta. Ning gandeng piyayi mriki niki pancen wong guyub wong rukun. Warpo kepiye-kepiye ya wis do disanggo bareng-bareng yo. Aku kowe piro ngaten. Oh lah nggih. Bencang dicobi mawon nek mboten lewat Pak Jumbo lah langsung kula napa Mbak Tatin nganten. Malah
ngilangke kepercayaan sampean ki ora. Lho mbok menawa malah pas apa? Coba menawa malah susuk. Boten Trondolo. Bercondo mawon. Mbak Elisa, kejawi alal bihalal menika sinambi merti dusun. Merti dusun, nggih, menika pokoke napa kemawon ingkang dados pangajeng-ajeng dongane. Apa? Pangajeng-ajeng itu harapan, doa kedepan itu. Pengarep-arep ngono wae. Ngarep-arep lho, ngarep iki ngajeng. Niku ora mang dibasakake. Ngajeng itu. Nek nganti kleru bahasane. Monggo Bu Sinden wonten ngajengan. Ngajengan bener. Lah iya. Nek pangajeng-ajeng iki kaya-kaya iki. Pangarep-arep ya pangajeng-ajeng. Ayo sekono lah. Bener. Aku ki malah teratapan kowe ngomong ngono kuwi. Kenapa teratapan? Ayo kuwi lho tembung pangajeng-ajeng iki nek ya nek nganti engko ora kleru, nek ketricut. Oh, emang kalau ketrucut arahnya apa? Ambuh. Kan aku kudu ngerti, nek kuwi ki rapik ya sesuk aja dibaleni kan gitu. Soalnya no kene iki ana bocah sing tukang gadeang. Oh, enje ada anak kecil. Oh, itu berarti bukan untuk anak itu kecil. Ada musuh saya itu yang di sana itu tukang nyepelek saya itu. Yang namanya Pasti itu. Oh, nanti bahaya. Yang mana Bu Asti? Oh, yang senyum-senyum cantik ini. Nah, ini tuh malu dia itu ya. Penjahat saya itu. Kok penjahatin apa ya? Musuh sama saya nggak akur. Musuh ya. Ya kan wis ngapuran-ngapuranan loh Pak. Tapi dia cuma lahirnya ngapura sama saya. Aslinya? Aslinya enggak. Oh. Dia benci kok sama saya kok Mbak Elisa. Oh benci? Benci. Benar-benar cinta? Enggak. Benci banget aku katanya. Oh speechless Pak Jumbo langsung raiso klakep. Wes aku meneng wae nek karo wae wis. Iya. Mbak Elisa, ngaturaken pisungsung tembang Mbak Elisa. Nggih, tadi ada titipan. Wes jenenge berkah barokah arep limited ya. Maksudnya anaknya sakmene Mbak lo ono sing nambahi. Sobat Ngebiar langsung tadi transfer. Transfer buat Pak Jumbo dikirim 1 juta dari Sobat Ngebiar di Jakarta. Waduh, dadak diomongke batine ngono. Wah, ngomong dijaluki iki ngono ya. Wong kula upama ana titipan ngoten niku ya tetep kula kayake bocah apa kuwi yatim piatu. Tenan saya yatim piatu. Iya. Memang luar biasa. Jiwa panjenengan niku. Sampean pernah toh ada titipan dari siapa kasihan saya tak kasihin yatim piatu. Buat yatim. Iya. Itu memang kayak gitu. Dalang harusnya dikasih yatim piatu. Istri saya itu sudah yatim piatu. Tak kasihkan itu. Oh lah padha wae. Tak pikir mleboke panti ning nggone bojone omong padha wae nggo mandang wong loro lah. Ya enggak ya. Iya, tadi ada titipan buat Pak Jumbo, Mbak Tatin sama ini saya nanti matur juga ada suwun, titipan nanti loh ini saya Mbak Elisa. Ini jenong kene iku karo nunggu kancane. Apa? Iku yo nggo Mbak Elisa. Ya ngono kuwi lho. Coba dibaca Pak, jangan sampai ketinggalan nanti. Kalau ini nanti minta drama ketoprak sama lagu kok ini. Oh gitu. Ya. Dramanya apa? Minta dramanya ketoprak Suminten. Edan, Gandrung karo Subroto. Oh beres. Nggih niki mangke nggo Mbak Tatin Mbak Elisa dan lagunya minta Podang Kuning. Nah, ini. Ini yang buat Pak Listi saya kirimkan lagu apa ya? Pelok aja deh. Pelok. Oke, nggih. Wah, jan. Biasanya kalau Pak Jumbo sukanya itu pelok barang. Nah, pelok barang, nggih. Barangnya sopo? Ya ini pelok, ini barangnya saya. Iya, barangnya Pak Jumbo. Ya saya. Allah. Kok ngulek ala-ala piye? Enggak, orang-orang itu loh bilang itu cara merendahkan hati orang Jawa gitu loh. Misalnya nggih niki ala-ala niki nggih gubuk kula padahal omahe makrong-makrong tingkat 3 gitu kan. Ya makanya kan aku bilang gitu, ala-ala. Iya. Ya iki ora kita ngolo-olo gamelane aku ya Mbak Elisa. Niki matur nuwun lho Mbak Elisa. Saya yakin saya numpuk-numpuk gamelan iki mergo sampean lho. Kok ngono? Karo Mbak Tatin kalau mongso. Wah, njur saya jadi sering diundang wayang no. Iso nabung iso. Niku panjenengan yang luar biasa sebagai dalang berarti mendapatkan kepercayaan masyarakat. Kita udah kerja sama wis kalau mongso sekawan tahun nggih wonten. Nggih, wonten. Ya, dari Corona 2021. Iya. Apa Mbak bawani Mbak? Jenang gula ya. Ini apa ya bawanya? Dibawani monggo. Arep nganggo bawa dadang gula Malangan? Apa arep nganggo bawa gegarane? Boleh, monggo.
Sapa to le arep ndagel kene munggah kene. Susilo. Gegerane wah, jan. Iki lho, ora asli wong Jawa ning iso njawani ya iki. Ah iya. Ayo urun Pak Jum sak yuta e. Urun. Oh. Among ati pawi pane ya. Santai. Sekarang ya kalau kayak gini tuh baru awal-awal habis lebaran tuh kita pemanasan Pak Jum ya kan. Baru-baru aja pentas-pentas ngono. Dadi carane gulune kudu rada dikoroki. Nggih. Wingi wis tak koroki. Udah. Nggo duren. Dadi duren. Ayo kuwi poso-poso ora aku ora kelingan nek poso ki teko. Belah duren. Belah duren. So ngemplok entek rong pungge iku nggih sadar nek lho poso to iki ya. Ya wis. Jujur kok. Orang puasa itu karo lupa. Ya. Itu enggak apa-apa. Saya lupa kok itu. Oh lah ya kuwi. Lupa, cuman dapat itu 2 pungge itu lupa. Baru saya eling nek iki waduh poso iki. Wis kebacut mlebu. Wis kebacut mlebu. Masa ya dilepeh. Ya udah tak nengke aja. Nah, usah. Terus toh tanduk. Terus sudah. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang. Iya, ini dikirim buat anaknya dong. Aku ikut bangga loh sama anaknya Pak Jumbo yang bisa peringkat 1 gitu di sono iya. ya. Ya pengestune para sesepuh-sesepuh kabeh. Anak kula Denok Giwang menika nggenipun studi wonten ing Seoul, Korea. Menika alhamdulillah pikantuk peringkat 1, ranking 1. Angel lho. Heeh. Ngendikane dosene katanya mahasiswa dari Indo beberapa kurun waktu ini yang bisa nyalip mahasiswa dari Mongol itu cuma sekarang ini. Baru sekarang ini, baru Giwang ini. Ya, Hebat. memang top. wijine sing apik. Kok le umum bapakne. Oh ya ngono kuwi. Kayak ayo lu. Lah. Le umum bapak. Apa iki yen gampang ya? Ya, napa niki? Cakepane nggo napa? Tiba apa iki? Yen angel angel ka Makane aja umuk dulu. Langkung Wong panjang disasarke. Mergane winiye kok. Disasarke karo sing gendar iki lho. Sing gendar iki ora seneng nek aku ki anake apik. Mula tenang. Nek kepengin duwe anak sing apik. Carane piye Pak Jum? Tolong ini. Loh. Tolong ini Dulu penting. saya ini. mau punya anak Giwang itu saya, ya. Waktu malam pertama saya itu berdoa dulu. Berdoa dulu. Saya itu membaca Fatihah itu 1000 kali. Surat Ikhlas itu. Lah ya selak isu. Ya esuk kuwi kedadeane. Ayo. Tenang Mbak Elisa, Apa? ini Bapak Bupati rawuh loh. Oh iya Pak Ini Bupati. sehabis nanti Mbak Elisa ngatur tembangan, Nggih. Bapak Bupati datuli rawuh. Nggih, Nggih, siap. siap.
dan kena tinumbas harta Lah iki keseneng aku iki. Mangga Mbak Elisa, yuk. jenengku kowe aja lali marang aku iki yo kang Yo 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 yo. nalikane nandang sesat sapa sing ngancani Yo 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 yo. aku tansah tresna lan tetep setia ya kang mas durung nate gawe kelon lan gawe kuciwa ning saiki bareng mati kowe konjur malah lali marang aku kowe nesu terus ngajak padu jangan aja Mbak Elisa. Ini mbok sayogyanya Mbak Tatin diaturi jumeneng karena Ya, ini Bapak Bupati juga mau rawuh. Wis kok Siap. manut aku no. Penak-penak.